Aku pengen pecut, Mbah. Muga-muga oleh pecute. Amin. Padha, Mas. Mbah iku seprono tekan saiki ya durung nate oleh pecut. Wes, saiki ayo ndonga bareng-bareng semoga di kemudian hari engko awake dhewe iso oleh pecut. Amin. Dadi ndek si Ben Cemeti iku ana pecut gagang ukir, ana pecut model gombyok. Lah iki pecut lawas, ana sing model rajutan, ana sing model gombyok. Nah iki pecut gagang kaki celeng modele gombyok candi. Seandene ana sing menehi pecut, sampean kuwi arepe njaluk pecut sing model kaya apa? Soale pecut-pecut di si Ben Cemeti itu akeh banget bentuke. Lah, timbangane sampean iku ngenteni suwi wong arepe menehi pecut, lek bajete sampean mung 200.000 ki lho. Nek si Ben Cemeti ana pecut pemula sing regane 200.000 untuk model dan bentukannya seperti ini. Ndek keranjang kuning ku stok-stoknya wakeh banget ya. Di stoknya ana sing abang putih, ana sing ireng putih. Tapi kalau sampean nggak suka dengan warna-warna seperti ini, sampean bisa pesen si Ben Cemeti siap melayani. Wes yo Mas ya.